kaya dongeng nggih Mbah Sanusi. Niku saweg sedo nggih ben mawon. Lah niku anggere Jumat nek Jumat teng Madinah niku. Ning tiyang kan mboten ngertos mungkin teng nggih Jumat teng Kulon niku. Lah sing kondo nak tiyang mriko. Tiyang mriko niku kondo. Anggere Jumat nggih adus teng sumur ngriki. Nek balados terus Jumat teng Madinah ngoten niku. Niku pan wali niku saged mutasarrif. Tegese awake iso dadi loro, dadi telu, dadi papat, saged. Sebab ngene iku mpun plungsungi niku, mpun plungsungi. Mpun plungsungi. Nggih niku ora kaya ular ngentong. Sareng pun ngentong diwehi lar niku iso mabuk teng dindi.